Rồi thì chỉ bị xe to vô cả cho cho. Ừ, cả có có mà xe. Thế là cái nào vùng anh trên này cả về vùng xa qua kok. Tak apa dah tu kau ni? Buat tempat kafe. Tak tempat kafe. Kau dengar sama ni tu. Dia apa sih? Sama tu kafe kau tu tu apa? Sama tu hari ni kau songan tak tu apa apa tu kuyu wong. Patu ku ente. Lusi lusi ni aku. Kau dengar ni. Yang mana? Pikir sama pikir. Nah sama tu kafe. Eh, sama tempat kafe. Terus aku tu apa? Jauh. Eh, keliling keliling. Yo kak keliling mulia sih. Kentengnya kan mulai mulai ku. Senangnya bojoku nih, berwaya mulai-mulai. Lah kan mesti tak dagangan lapu kan di warimi. Dagangan lapu yang tuku kabe. Lu ngin aku kadang tuku kabe masuk ga oleh, tak tebak. Lagi sini kok gak dagangan. Mulai yo, bisa lapu kan di warimi. Berwaya mulai kok mulai. Aku kan gugun apa sih rek, ya Allah. Lu ngin tuku ya apa sih rek, rek. Uang sampel ya. Ah itu lah. Dodolan. Dodol. Supaya ini ntek. Ntek, tapi pas jamnya. Lele masih gak jamir tak tebas enak entek pisan. Awakmu oleh duit. Sampe tuku kabeh. Terus aku mau bung kampung ngene. Kosongan gak nggo apa. Kok kan gendeng amu bung kampung dagangan teh. Mulia. Mule-mule durung ayam mule kok mule iku lho. Dikira orang males ngono aku. Lho yo gak sih iso gawe pentol manis iku niku. Ngawur ae. Kok. Lho kok ngawur? Durung ayam mule yo gak mule. Lho iku tak tukune kabeh. Tuku-tuku iki ae. Ngene-ngene kok pung tuku liyane gak ono. Awakmu dodol lek supaya entek sih lho. Sik tak baleni. Wong dodol ditukoni supaya entek ben oleh bathi. Tapi gantian gak wong siji kudu gantian wong akeh sing tuku iki. Lho sak karepe sing tuku sih. Lho sak karepe sing dodol sih. Iki yo opo sih rek? Sik sik sak iki mana sih? Enak tapi aja dituku kabeh kok aku. Ya apa mu mubeng gak dagangan lho. Ya aja mubeng. Lah dagangane kan enak ya. Nah, tuku-tuku di sini aja, kakek. Saya ini apa ini?